layung sore padang esuk katon bae saklebate katon bae wawa toto sing dia kontainer saployong matur kesundong mati wawa toto sing dia kontainer sareng bawa lenai kedik matur kesuwun sareng kang casime kedik bos kepiting matur kesuwun saged kang casim bos kepiting mamareni bos rombongan kepol kulon kang nyakseni sareng majikan mereka dik nok Indriani mama ciko dewe sareng majikan tuai kedik menakane bapak rasam sareng ibu carian dewe nok nenek sing luar cuci kedung nok puja mami nenek sing mirengaken pamikula dega-degi wong siji sok kegurune mimi ade pasar kaya ade pak kedik mame ade pasar mas Jupri sing ngamis dewe nok napi bos Bali magambreng nok napi bos Bali kagormati esuk nakir sore nakir adangan kang ditakir godong pelasa esuk mikir sore mikir banatasa kang dipikir kadang-kadang ora rumasa kang mamas bos tebu dewe kang maman bos tebu kang maman kang bayari Mama Alvin ngomblok bareng di keding ayah kembar pranggung sing mirengaken sareng minaji cari nok cing senek keding sareng mimi amale kedik sing ana ning riak mimi Sonia bude eni bos CDN Cibereng Indanet kang lebih gaul bunda lebih gaul kir gambar waktu mas bohong aulis anong tempel wetan dewe sareng kang sei sing duwe bulu ayame kedik ajalan kang casim bos kepiting wawa toto sing dia kontainer walena kedik wong becik pasti ketitik nok jujumu wong ngalah pasti ketara wong bener pasti ketengaran mama nok dinanga sing dia kawasan mana kaya dede sareng kang sein sing dia mulu ayam kang casi bos kepiting sampun ngelamun Muhammad Rasulullah hari wis mikirin nasib ya kebangetan temen nasib tiwen karot kelip sareng majikan tuane kedik bapak rasam ibu carian sing dijaluk sampun lali wah
nasib sing lagi di jalan iku aja dipikiri wen. Boro-boro mikiri nasib, mikirin nggo mangan esuk bega durung anak sira wen. Ya sing artine kaya tangga batur mak kedelenge uripku seneng. Sing ditembang wong tersana dhewe. Kang lo begau, bunda lo begau, bunda jaya. Jare dewek sih pelikun rima ning kenyataan sirawan. Poket wis kudune uripe pelik kaya kene. Sawise ditinggal ning laki ngopeni anak siji dadi rangda sepocok. Beli lagi tak ketuni, beli lagi tak tangisi. Kalam cilik sapa gedang semodo terasa ning ati. Bapak rasa majikan tua sapura lamun. Mungsok kadang-kadang ora tegel. Bahkan delengaken jaga prihatin. Sing awit cilik uripe kekurangan sirawan. Bocah kadang mangan kadang beli. Hari kita mau wis tua. Senajan hamangan hari anak sing dipangan yang nerima. Bakal kaya priwen ya kudu nerima ora wet. Wong sabar langkalane malah dadi maning becike. Mama Dina maning kielane. Sampai kian bocah wis nanjak remaja. Durung pernah dirine pelik bisa ngupahi sing kaya bebaturane. Bisa nyandangi anak sing bagus, mangan sing waras. Pengen ning jero batin nyipelik segalane bocah bisa pada karo tangga batur ya wan. Tapi apa daya wis ciri kagawaning janji wong tersana dewek. Sareng Mas Bowo aolis anom tempel wetane kading. Mader pegaweane pelik karo tiwen peburu ning sawah. Bahkan wong ngongkon tandur ya tandur men. Sira kawingi kan rampet kan ning sawah sapa anawan. Ya jare dewek mayati wen ki kamber aja kurang mangan. Dilawani diwen ki loro kalaran lurus singgah. Sing ditembangi calon majikan sing desa wis dewe. Magembor sing duwe patok arep kedine. Ya madar siraku batur sing awit cilik pula. Ya Baka ana ya bareng ana ya wen. Kadang kita 12 liter setengah literan kau sira. Kadang-kadang baka kita ora duwe ya pada bae jaluk ning ira wen. ya ku semboyane wong bebaturan weduluran ku ya mengkonon genten cewek. Sarang mengaji cari nok jin senek gede. Kang casi bos kepiting wawa totok wawa lenda dia gede. Tapi kita kuwen lagi pikiran pusing soten. Duduk mikiri apa-apa. Mikiri apa maning si Mikiri kuneku? bocah sirawan. Ya nune maya muji syukur. Yen bawasane bocah ku senajan duwe bapak ganingan urip. Urip anune mah kadang-kadang ku ya sekin mah. Anak wis gede mah dibantu kita kunang anak.
Ya nune mah bocah kaningan. Buktine bakal sumpanenan. Mau masing manggul akakin makacung wis bisa manggul. Aduh. Tapi wis telung dina kian bocah kok. Ora mola ora apa. Ya jamaknya kon maning bocah masih durung ngerti ning lor kelawan kidul. Wen, sira kembangan durung sih mangap-mangap wae. La ilaha illallah. Sekalana sing nawani gemajikan. Mangan je. Mbong ngasun isin. Ika sing nakoni aja gemuyu bae aja kewedian sih. Aduh nyi. Gemuyu bae kaya wong waras. Iya kita nedan. Goblok. Gemuyu bae kaya wong ora ada utang. Cuwe. Utang ning warung pating plektek ya wen. Ya sing arane nasibku ya. Sing arane wong beli duwek iki ni dadi caciane dadi omonganane ning tangga kelawan batur. Buktine kuncang warung ngandakaken. Ya kan sampean mau utang warung kok suwe payah. Cari lah kanggo mbayare sina. Sekuduan nyaur malah nambah ya keblengeren kan wong sing duwe warung. Aduh ya. Tapi semene kita kayak kene nih gawen sirawan. Bagian beli di pekerjaan yang kita kubi. Kok sing ngupai kerjaan Aja bari mangap mlaku aku iki. Aduh ya maklum hari wong wis tuwa aku sirana kabeh ngurangi. Dadi semboe pengen di pekerjaanku. Pai polaan. Niki kaya-kayane ya lamun ana sing nawani kerjaan kebaken. Ya wis matrigane ora butuh tenaga gede. Hari konon kerjane apa? Sing dibutuhakan ku semangat juang. Priwe kono? Modalnya murah. Ji. Modalnya 10.000 kuning. Alah barang 10.000 beli gablek. Is gampang ku tak selangi kita lah. Hari konon kerjane kerja apa kono? Kerjanya aku pertama-tama mah ya duit Ya. 10.000 ku toko nak kelapa sing tua. Ji, gampang bae Lah ya kono. tahuan. Ya. Kelapa tua. Disigar dari loro. Oh, dibelah. Nah, Iya nih, terus isi ya dikerok sok bersih ya. dikerok terus kira kena kabeh. Iya, dibasuh kira bersih. Sok nyaye mangkale ning lampu merah. Ji, diprimenaken si kelapa kowen tuh. Kelapane diwalik. Melumah. Nah, bari ngomong. Apa? Paringan Pak, Ji, Bu. arane ngemis kono. Ya kan enak. Anu nih matangane mah wis pantes. Ya iya. Polaan sing ora butuh ijazah kuno. Laka. Polahan sing hina kuno nang. Bareng karo pengecrek. Wis gawen. Wen, bocahku masengit bae siraku kuno sing bengen gak. Anu nih mah ya jare kita ku ya pernah ngomong ki karo Nyi Belik ke. Apa sih? Nyi ning kono mah wong masih enom. Iya. Mana kasunyi pada belajar nongkrong. Nongkrong. Iya. Nongkrong ning Alfa, Yede, ya tuh. supermarket. Ora. Hari ku ngendi nongkronge? Oh, dulem. Ari dulem kuningan di sirak. Ya kok tanggane ploek. Sirak weruan bae ya. Masih- Biasa monos ya. Nih, masih rega pira dulemku. Pengen geremong. Ya model makanan majalah kamanin tukang bebekan, tukang lektor. Aduh, Oli diurup karo segaking. Ya, hari bener mah ya gelem. mantak bundas beli karuan. Wen. Nye. Ken makanan bae kayane ya daripada glendang-glendeng sing ora karo-karuan. Priwe lamun kita wong loro ki pada belajar peyugane. Pelajaran apa? Belajaran ngamen. Amin. Oh. Ya ayu wen tokat bae ya wen. Kadlengaken wong ngamen-ngamen kah? Enggak lupa kana. Bagian ngupaine 1000 ganggal lupa kana ya wen. Ken maya mumpung ning kene lagi ana wong duwe gawe. Siapa sing duwe gawene? Dalang wayang. Oh, dalang wayang ya. Balang peceluk kuno. Kok Arane dalang siapa? dalang wayang rasam. Oh, dalang rasam. Ngomongnya mah tenang bae je. Kanggo nang sawer ning tiwen mah wis ngadol wayang sekotak. Lah. Aduh, gedean bae ten ya. Endane wayange didol arep apa sing didalangi? Ya wis tingeling bae ge lah ge.
daripada nih piwon. no apa Jare mah dalang rasan digarap anak kau lo kanggo sampean. Iya takune. Iya garap ngalungi. Aduh, aja gak konon isin. Temenan. Arek konon ngalungi duit. Duit lo ora duweni ngon. Anu ngalungin tugasin. Beli. Si ngalungi apa? Ngalungi setrum. Wah, jalur ini lo. Bagian. Wan, Yo. ayo wan dijajal ya wan. Bokat baik mengko kita karotiwannya bisa. Khusus kanggo ngormati Bapak Dalang Rasam sing dinakyan lagi duwe gawe sareng Ibu Caria sekeluarga kawan-kawan dalan-dalan. Lur wamaning sing sadanake. Ora ketinggalan kanggo majikan nome keding. Kanggo Bapak Tura minangkat calon majikan saking Amis. Wonten titipan lagune kejebak nyaman. Bos dekorasi Momi Vicky Dede Hanan sing duwe lagu matur kesuwun. Lombangnya kini kurang tes ini masih kayak becek bae. Oh, mending. Priwen Pak? Oh, tekan maning. Gejok sih lagi suwene. Ayo dibungkus nang lagune nang. Aduh. Khusus kanggo keluarga besar Bapak Dalang Rasam sareng Ibu Caria sekeluarga. Ayo, dihormati. Kanggo calon majikan saking Amis Bapak Tura. Sing golek kanggo Kang Bambang bareng Kang Darsono sing duwe kelapa gading. Ora ketinggalan kanggo sedulur sing ana ning kene sedantene mawon uga sing menyimak lewat Obay Studio Production lan Sakti KB. Nok nenes sing duwe warjul. Nok nenes mau kirimane wis teka ya wan kesuwun Nok nenes. Budi Sakti KB. Hah? Obay Studio. Kanggo Ajeng Robi uga sing duwe bos material saking Pegagan sing gabung Kang Kajiudi. Bos Gandrung Kapiluyunge Geding, Aa Caper sedulur sing baru Geding. Mas Raden Budi Prasetya, Bos Mega Jaya Geding, Kang Lebe Gaul Bonda Lebe Gaul. Mimi Kaji Carini sing duwe nok cinse. Mimi Kaji Carini sing duwe nok cinse. Mimi Kaji Carini sing duwe nok cinse. Ya mene bae Mimi Kaji Carini sing duwe nok cinse. Kana kita. Pernah mampir ning hati suwun wis gawe kula ngerti wong loro pernah ning titik rindu. Tapi kayak orang mungkin nyatu sun ngerti cinta beli bisa dipaksa anak hati sejen sing perlu dijaga mangga wong ayu kangge sinta majikan nom calon pengantin. Majikan nom calon pengantin, majikan nom, majikan nom, majikan nom. Mama Adepa, Mama Adepa, Mama Adepa, Mama Adepa, Mama Adepa, Mama Adepa. Sinten Aa? Ayah Adepa, Ayah Adepa. Oh, bisa nyawang kampare wong sing tek sayang apa kabare sun wis kejebak katanya mani mimi adepa mong kehalang ning setatuse mimine adepa Mimine Adepa, Mimine Adepa, Mimine Adepa, Mimine Adepa. Sun sadar lagi ngelakoni salah
adepa, mimine adepa, mimine adepa, mimine adepa, mimine ade, mamanya adepa, mamanya adepa, mamanya adepa, mamanya adepa, mama, papai adepa, papai adepa, papai adepa, papai adepa, papai adepa, papai adepa. Toto sayang sun ngerti cinta plipi bisa dipaksa majikan no anak hati sejen sing perlu dijaga majikan no majikan no majikan no wong papa majikan nom lah tawang tambi majikan nom majikan gini sing jaluk priwen gini wan majikane jaluk tuang tambi jenang ya mangga majikan nom calon pengantin ya calon pengantin kian calon pengantin ya calon pengantin ya berarti bayar diri ya calon pengantin majikan nom calon pengantin tawang tambi jekang gak geter
Aduh, calon pengantin kan. Oh dikit majikan tua, dalan majikan tua. Apa rasa? Iya Bapak Rasam, Bapak dalam Rasam. Mimit Caria, majikan tua. Wong loro. Kutiban sinem. Kelingan yuk. Khusus kanggo keluarga besar Bapak Rasam, sekeluarga Ibu Caria. Kanggo majikan nom calon pengantin. Seanak putune Bapak Rasam. Nok ratu. Mangga majikan nom. Abai Studio kerja bareng Yuda Putra. Kanggo majikan nom. Ini Wawa Toto sing duwe kontainer. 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 Putune gambreng. Sepisan tuna duwe kenalan waktu kula mlaku dhewe kan. Wong lanang ganteng ora kejagan. Ati kula durasake danan pantes pisan yen kanggo rebutan. Dedehanan nembe kenalan ning waktu wingi langsung kakang ngopahi janji. Pamae iki sing paling sayang. Putune gambreng. Ati kula rasa jatuh cinta waktu pertama
nom calon pengantin. Nok Ratu. Wis gampang kok anane ngguri maning ya, Wen. Iya, Wen. Sing dadi khawatir dirine nyepelik. Heeh. Bocah wis gede. Apakah kakek ngelamun konon kah? Ya mulane anune mangan ya orang bodoni ning keturunan ane nyipelik kok. Bocah anune mas sering curhat karo tiwen kok. Karo sirak kok, Wen. Nye anu je bibi je. Kita kia je sekapung majelok nangis nang apa sih Suncung? Ya batur maje pada dua kendaraan aja kita mau beli. Aduh, gemuyu bae jagat panas. Nangis goblok. Hai nangis. Kok si orang metu banyu matane. Ya yang diwadahi marang ember oli. Ari monone mayak sok kadang melas. Dadi wong tua ora bisa nyumponi nih penjalukane keturunan sirawa. Balik ningan. Ya cung. Wani alum ningan nyi. Cung. Cakap prihatin. Warana nyi. Aja meneng bae si Cung ngomong Cung. Biasane ngomong karo emak. Biasane kacungku. Wis conduk tekaning waktu, wis ninggal tekaning mangsa. Tulis waris bakca diri, ketulis kegawang janji, kegawaning janji. Barine gasing ngendi bae si kacung kok. Lawase telung dina beli balik ning panggonanku sing ngendi, Cung? Ya, Cung. Toli bakat. Bokap kacung lagi duweni kepengenan yen bae wong tua mampu lan bisa teturuti nganan, Cung. Aja selawase terus model mengkenen. Wong tua maya banget artine kasek langkung. Pengen nyenengaken keturunan. Iya bener, Wan. Nasib. Kang casim bos kepiting dewek sing ditembangi. Sareng wawak toto sing de kontainer wawak lenae kedik sareng kang seyen. Sing dia mulaya aja lali magambreng adanan mbak naskasan kedik. Ngomong si Cung aja dibuang bae raine. Salah apa dosa apa sama aku, Cung? Noliku kacung kuar meneng bae. Diharap mola-mola sama wis ora ada ngoli rong dina aku, Cung. Wis ora duwe beras. Ora duwe duit. Coba ngomong apa kacungku lagi sakit, ta? Cung. Aja terus model mengkenen karo wong tua komali.
luwih bagus kacung terang-terangan. Ya bilang barak kacung sokenya nyeneng mah. Wong tua ngajak ngobrol ku ya barengan ngobrol. Ajakun mah bakal dijak ngomong wong tua selalu nyingkur. Cirine kegawan janji Mas Jupri sing amis dewek sareng magam brengit kedik kang maman bos tebu dewek kang lebih gaul bunda lebih gaule kedik. Ma, Iya cu ma pelit. nun cu Prihatin kuis gede, ma. Prihatin kuis dewasa. Prihatin ku pengen rabi, ma. Astagfirullahaladzim. Pengen kaya batur, ma. jadi kacungku merengut bae nyewot bae ning semaku pengen rapi. Pengen rabi prihatine, ma. Ya nune manyia. Ya wis dadi kewajiban lan tugase wong tua. Yen bae to keturunan wis duweni kepengenan. Dudu bae konon ya cung ya. Ya, wa. Ari konon kacunge ku pengen duweni pendamping atau garwa karo bocah ndi kono cung. Lan sapa arane? Matur kesun hormati Mama Rehan ajarane sarang Mimi Aji cari nokcin sene kedik sarang bude eni buat CPN Mas bawa awal sanung tempel wetane kedik ayah kembar pranggo kang lebih gaul bunda lebih gaule kedik. Ya anu nemawen memang wis gede bocahku kewajiban wong tua mayawen sote lamun bocah gelem nrima ning keadaane kita Yang di ning keadaane kacung jaga prihatin mader wong ora duwe anake rangda sepojo kacunge duwe calone wong endi cung Bocah Cirebon, Bu. wong Cirebon Wong Cirebon sing tak demeni awan lawan bengine ning prihatin, Bu. Utkul kasuk aduh temen siwen perwan temen bocah mana-mana cung. Ya, wa. Ya wong tua macung ya banget pisan sekelangkung kepengen bahagiakaken kacung. Hari konon bocah Cirebon ku kacunge ku ketemu nang endi? Wa, Ya, wis dadi beja. Wis dadi kandhane wong sing tak demeni kula, waduh. Bocah bagus langka ning cacate. ya nune mah ya wong demen jare ka. senajan ragane anggang calon majikan sing desa mis dewek sarang majikan mereka adik minangkane dok Indriani mama cikong sarang majikan bapak pasangan ibu cari adik makawur mati. Lamun kacunge bener wis duwe calon, wis duwe pandengan. Toli bocah wadone arane sapa lan anake sapa cung ning Cirebone. Bocah wadone arane Angrum Sari. Anake Sinuhun Sunan Gunung Jati. La ilaha illallah. Ya, Anake Kanjeng Sinuwun Jetwen.
Cung. Iya, Wak. Ya sing mawas Kang Kacungku ya. Anggone kacung duweni rasa dedemenku ya wajar. Tapi to ya sing seukuran. Kader kacung anake wong rangda sepoco. Ya patese gak karo tukang buru tani maning, Cung. Wak, Ya, aja ilok bodoni wong lagi demen. Aja ilok bodoni wong lagi ketresna. Singaran cintaku buta ning segala-galane. bener. Menyan kuning Jawa gendong mimitiara wong loyang sing dijaluk sampun alibay selawas sekali kulane minangkane kang hormati sareng mimi adepa kedik aya adepa mami adepa Mas Jupri sing amis sampurna. Jaga prihatin Pula priwen lamun diganti karo sejene bae Cung. Oh, bener. Sing sepapak lan pada kondisine karo ibu karo Ya, sira Cung. ya. Bu, Wak, najan gantian ake gadis pating pringis ake rangga terlunta-lunta demene aku tresnane aku cuman karo angrum sari sawiji, Wak. Cung. Iya. Ya kun maya, Cung. Waki beli lagi nglarang ning Kacung duweni hubungan tapi to ya sing mawas Kacung. Mung gue jare wa ya aja Cung aja karo Angrum Sari. Beli seukuran. Lamun beli dituruti Cung. Bagian edane sedalan-dalan, Bu. Ya Allah. Bagian kolar kalere, Wak. Aja Cung aja edan anakmu siji-sijine. Cung daripada Kacung sing edan mah masih meniga wiwin be kalau sing edan mah. Wen Aja Kacung. tadi kacungnya maksa. Maksa kulane, Bu. Anu nema iya wen. Priwe. Percaya keceluk muluk bahwasane Kanjeng Sinuwun wong sing arif lan bijaksana. Konon. Kan ma ora lokan mandang manusaku sing harkat lan martabate sing derajate beliwen. Pada pandengane manusa ya manusa. Tapi ya apa salahnya dijajal tawan ngelamar mana wen. Oh, Wak. Artine ya wong mah kala menang dicoba kono. Nah, Jare ka Gusti Sinuhun ku wong arif lan adil lan bijaksana kono. Benar. Ya wiskin maya. Ya kah anak gedang setundun kah kok cek met dingin kanggo nang digawa mana. Tet ya wen ya. Yen bae pengen mengkonon karepek ko ya Ya nye. bokat bahayana milik. Bokat Tenan. bahayana pribahasane kayu mati merambat ning kayu urip. Mangkonon Tapi- maksudnya, Bu. Tapi kenen ya Kacung. Engko Kacung tekang kana angga unggu sopan santun dianggo ya Cung ya. Ya, Aja ngisi-ngisinaken anake wong rangda sepoco. Ya bener wen warana wen. Oh ya Ya Cung. wis, ayo kita siap-siap karo sira Ya wis, ana apa ya sing wis. digawa Ayo wen. ayo. Ayo, Bu. Ayo bajak ya, kesuwen ya, tekan Cirebon, Bu. Ayo, Bu. Ayo. Aduh ya nabae.